Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng para alim ulama, sesepuh saha bini sepuh ingkang tansah kula hormati. Ingkang sepisan, monggo kita sedaya sami muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kita sedaya saged kempal ing dalem acara menika kanthi tansah sehat wal afiat. Para rawuh ingkang kula hormati, kula minangka panatacara ingkang dalem punika badhe maosaken susunan acara dinten menika. Bilih adicara ingkang sepisan inggih punika pambuka. Nomor kalih inggih punika doa pambuka. Monggo kita sedaya buka acara menika kanthi ucapan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang nomor 3 inggih punika sambutan. Sambutan panitia ingkang ngaturaken panuwun lan pangapunten dhateng warga. Lan sambutan kepala dusun acara halal bihalal minangka ajang silaturahmi kanggo njalin paseduluran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat lan tamu undangan ingkang kinurmatan. Saha sedaya warga dusun ingkang kula tresnani. Monggo bebarengan kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit kanthi pangayomanipun kita sedaya saged pinanggih wonten acara menika kanthi sehat walafiat. Salajengipun kula minangka ketua panitia ngaturaken panuwun ingkang satuhu dumateng para warga lan sedaya pihak ingkang sampun paring dukungan, pikiran, tenaga lan materi saengga acara punika saged kelaksanan kanthi becik. Mugi kanthi acara punika kita sedaya saged dados masyarakat ingkang luwih rukun, guyub lan bebarengan bangun dusun kita. Pungkasan, menawi wonten kekirangan sajroning nyawisaken acara punika, kula nyuwun agunging pangaksami. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu undangan ingkang kula kinurmatan, para sesepuh, tokoh masyarakat lan warga dusun ingkang kula tresnani. Puji syukur kita panjatkeun dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi nikmat sehat lan kesempatan saengga kita saged kumpul bebarengan ing acara halal bihalal niki. Mewakili pamerintahan dusun, kula nyuwun agunging samudra pangkasami menawi wonten kelepatan utawi kekirangan. Mugi-mugi ing momen halal bihalal niki saged ngelantarake pangapura lan nambah erat paseduluran antawisipun warga. Mugi acara niki nggawa berkah lan tetep njaga kerukunan wonten ing tengahing masyarakat kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara salajengipun inggih menika Maulidah Hasanah ingkang dipun betakaken dhateng Vinda Putri Mulyaningsih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sedaya, ing momen halal bihalal menika, ayo sami-sami kita eling lan waspada. Gusti Allah maringi kita kesempatan kanggo ngresiki ati, nyuwun ngapura lan ngapura sesami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun maringi tulodo babagan pemaafan, tepos lira lan silaturahmi. Ngapura iku dudu tandha lemah nanging tanda ati sing agung. Wong sing gelem ngapura iku wong sing kuat. Mugi kita sedaya saged nderek jejakipun Kanjeng Nabi, ngajeni sedulur, silaturahmi lan jaga kerukunan. Mugi dusun kita tansah pinaringan tentrem, rezeki lancar, anak-anak pinter lan tansah ing lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara inti inggih menika salam-salaman. Ucapan panuwun warga ingkang badhe diaturaken dhateng Alfiani Fadila.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur nuwun dumateng Gusti Allah. Awit sampun maringi kasehatan lan kasempatan saengga kita saged kumpul bareng ing acara halal bihalal menika. Mugi acara menika saged dados ajang silaturahmi, ngresiki ati lan silih pangapunten. Saking pribadi lan keluarga, kula nyuwun agunging samudra pangapunten menawi wonten kalepatan. Mugi dusun kita tansah rukun, tentrem lan pinaringan berkah saking Gusti Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara salajengipun inggih menika doa panutup ingkang badhe dipimpin dhateng Ustazah Kayisa. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi panjenengan paringaken pangapunten dumateng sedaya kakalimpatan kawula. Lan paringaken kawulujenengan dumateng urip kawula, kaluwarga kawula sarta umat panjenengan sedaya. Gusti mugi sedaya rasa tresna, paseduluran lan ukhuwah Islamiyah ingkang sampun kita raketaken dinten menika saged langgeng kuat sarta paring berkah dumateng gesang ing sedaya. Gusti muga panjenengan paring rejeki ingkang halal lan berkah, paring kesehatan lahir batin, paring kaluwihan ing urip, sarta paring panggoyoman ing donya lan akhirat, sarta paring pitedah lan pangaribawa supados kawula tansah lumaku wonten ing dalan ingkang bener. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya rabbal alamin. Cekap semanten sing bisa kula petakaken. Menawi enten kelepatan sing disengaja lan boten disengaja, kula ucapaken agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.